sadaya karuwatan. Para widodari yang ajar kemani sarwa budi. Harming piastuhu mahanan taman. Tri puspita Danwarih mugi akhiraken nangita sami kekadangan nuwun kawula nuwun. Hatur tama daramin para alim ulama Yai Haji Santri ingkang siang ratri tasah caket bering ilahi. Ingkang pinangka panuntun kiblat ing panembah ingkang dat pantas kapundi. Sagung marwa punden para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti reh pepiyaning kaltemen ingkang dat batas kinabekten kadang sentono pangemban pangembating projo satrene negara satu wicaksana pantesin udarsono tamu kakung putri kadang-kadang kula sepuhanem tuanggen muda dono muda tumarunang song sing bagya mulya datang kandhal bae kadang-kadang kula pagiyupan seni campur sari Novansa ingkang satuhu mabek wicaksana budaya. Wilujeng siang bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bi nastainul mirudin yadin asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabal sadid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Datan kanthal panjenengan sawetawis sing dadi semlo jarakan maneka puji ngracut budayane wonang anggo ngosongaken begalih liripun kalodhan punika monggo sareng-sareng njaga syukur kunjuk narsa dalem Gusti Allah Taala. Gusti Maha Agung Maha Wikan Maha Welas Maha Asih ingkang datan publikasi ingkang sampun paring mapinten-pinten baru kelan kanikmatan dumateng kita sami. Ketitik aripun iki kula panjenengan saged makempal manunggal jemurung karsa. Mung panjenenganipun pemberian kula Bapak Saryanto Ibu Tutik Handayani. Anggenipun kepareng netepi darmaning sepuh Boyong Basuki ngunduh temanten putra jaluki nasihipun. Niki Raka Mas Bagus Willy Bintang Artanegara ingkang sembodo njajah desa Milangkori bedah kutha Boyong Putri. Kepareng hanganti putri boyongan Diahayu Roro Ratna Listiani Atmojo Putri Bapa Sujiyo Ibu Marni ingkang mijil saking Padukuhan Sambiroto RT 19 RW sekawan Cileng Kecamatan Poncol Magetan ugi. Datan ketelemen sholawat saha salam pun sanjungaken pun tetepaken dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang siyekta sing kita ajeng-ajeng syafaatipun binjang yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Keparenga kula pun sigit Purwaka Cumantaka ngabiyantara wonten ngarsa dika sami. Karana awrat mudi timbuh timbalan saking mugati lumantar pangrengga busana Yayi Ajeng Susi saking Susi Pio Wedding Organizer tinuding pinangka juru pangendali Pranata Hadi Jarewahan katalah MC protokol mila kirang ing samudyanipun anggen kula makardi kawula nyuwun lumantar sih samudra pangaksami. Sawetawis wiwijang gamblang cetha lan malilo kepareng ngaturaken racikan cara ingkang arsa tumapak mangayun pahargyan kapurwakan adat pararaton Daud putra kaki nini penganten ingkang emake kapurwakan mijilipun Rama Ibu Bapak Saryanto Ibu Tutik kanthi kapurwakan lung tinampen Ponang Sekar Mayang boten ngasta Ponang Kembar Mayang Mas Ferry miwah Mas Herman. Tumuli putra kaki nimanten kepareng rawuh daya-daya tumapak biwedha Daub kapandikan pujangga agung rika puniki pembrin kula Bapak Kusnudin. Daub kerampungan kerubungan jangkep tumapak mangayun kapratetesaken pangrengga busana. Tanggap wacana atur pambagya. Saking mugatipun sarirani demangipun manjung panjenenganipun pepindhen kula Bapak Siswanto. Tanggap wacana atur pasrah mangke kasebakaken Bairo Yagung Bapak Sujiyo Ibu Marni tumuli katampi ingkang hamenggugati lumantar panjenengan kula Bapak Sukono Mbah Lurah Sepuh Ngiliran. Sawetawis yang panglipur wonten Nimas Ayu Naira miwah kadang-kadang Novansa tumuli bahargan mangke katutup khas tungkara donga dening pemberian kula Bapak Kusnudin. Mekaten sawetawis racikane dicara
miwah para paraga ingkang diri kali puniki mila sakmenika kanthi mawantu-wantu saha mawanti-wanti ingkang mogati Bapak Sarnyanto Ibu Tutik Handayani sak brayat kurangsa keluarga nyun gungan kunjuk ngarsa para tamu mugi kersa hanjenengi luhuring pahargyan menika ngantos titipun rampung wasana sekeca punarak nggih sinambi hanggerantu tumapaing titi laksana ingkang arsa mangayun nuwun nuwun kawula nuwun Ibu bapak ingkang datwi nantos kita murih rancak swasana mengedun Bargian Dawa Putra kaki di mana iki monggo kita uti kanthi jika sami kalau diarakan maos basmalah sesarengan semoga dun bismillahirrahmanirrahim. Yes, bangun. Sewan lekani wasa basmal Gusti Allah SWT sajabar kawilijengan paring karencekan wonten lumampahipun pahargyan rahina punika. Karena punang sekarmayang mesian sampun kabegdel mila semenika daya-daya kaki nini penganten jaripun Raka Mas Willy Bintang Arta Negara kepareng rawuh kepareng hanganti putri boyongan saking Sambirata Cileng Poncol. Mangke sinawung Maesa Kurda Kebogiro ingkang natap swasana. Ing ngemugati Rama saha Ibu Bapak Sarnyanto Ibu Tutik Handayani monggo tumuju sasana pahargyan sasana wibawa. Puja agung riki puniki pepunden kula Bapak Kusnudin mangke kepareng samapta berat saliring Sukerto Durgama memelan kaki lumaten. Rawuhipun temanten kekalih ginarbek warga Wandewa Baroyagung saking Poncol sinawung Maesa Kurda Kebogiro natap swasana. Kalau wapun sekarang wis kebar kabenjol dening Mas Ferry Mas Herman Panggrigobisono Susityo kepareng hamratesaken daya-daya teman dan kekalih kakan dimanjing salebihipun wisma wiwaha katan menugi ngaturaken wilujeng rawuh mliginipun pengarak pengombyong pengarih pengiring temanten kekalih ingkang mijil saking Sambirata Cileng Poncol. Menika kepareng rawuh Sang Maha Prabu Willy Bintang Arta Negara ingkang sampun sembodo njajah desa Milangkori bedah kutha Boyong Putri
kepareng hanganti putri boyongan saking Sambirata Cireng Konco Pelaosan kusumaning ayu Diahayu Roro Ratna Listiani daya-daya manjing salebetipun Wisma Wiwaha kakanthi panekaring para kadang ingkang mijil saking Poncol pengarak pengombyong pengarih Baroyagung saking Bapa Sujiyo Ibu Marni Tumuli arsa tumapak bladya jauh kaki ini penganten Bapak Ibu Pemimpin Munisipal Sedianipun doa restu berpakangstu temandu putra kaki ini penganten mugi mangkengipun nedeng arsa kabladya jauh panggih saged manggih rahayu wilujeng nes kolonel ing sambi kala kadang-kadang Novansa Balung Jagung Kapunggel so Semesempale doa restu ingkang pangaros dari petumandu putra kaki manten nggih kabiwadya dening Tiyang Kusrudin Manggiya Rayu Lijeng Niskala sinawung sholawat asrokal Novansa Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika
salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika. Biwadya kelaksanan wis mau tami putra pengen kepanusin panusrin dan singgur dening rawa ibu Pratandha Pralampita biwadya titipurna sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetep kodhok ngorek manem Bromo prarampung wisija wis mau tami sawetawis kalenggaken tumuli putra penangaten binoyong manjing sasana pahargyan ya sasana pawiwahan. Titwar rampung biwadya jawab awit saking berkah pangestu ingkang pareng rawuh pepundhapipun sepuh sedayanipun. Kalau sampun kemarin kabandikan pujangga agung rika bandiki pemberian kula Eyang Kusnudin sampun kalaksana kasembadan sembadane sekolah ing sambi kala daya-daya putra penanganten kekalih titip rampung winisuda wis mau tami binoyong manjing sasana wiwaha ya sasana pagelaran Jawi kanthi sewan slendang sindur warna gula klapa setareta putra penanganten kalih Pratandha Pralampita biwadya jawab rampung yakti ketinggal moyo larase jadi Bapak Sarnyanto selain Ibu Tutik manem Bromo kadang Desa Sutresno katuran pinarak lenggah Narendra tumadak putra prangus kebareng lenggah jajar semanding samadene damar ketana bali paku jambur patali warna iya berkase temanten anyar nang semake wis dadi kodakan
Suwuk cok. Bapo. Lulus Raharjo Niskala Niring Sambikala Biwadya Jauh putra kaki nini pengantin awit saking doa restu berkah pangestu saking sagung para pependhen para pinesepuh para tamu ing keparengan rawuh dening ari kalih puniki jajar sumanding jumeneng nata raketang mung sedina dadi ratu raketang mung sedaya ya kang sinebut Sri Narendra Ari Sajuga ya risang ratu sahari. Daya-daya tata pacara krubungan arsa tumapak mangayun pangrengga busana keparenga hamratetasaken krubungan kanthi sesanti putra pinanganti kalih saged manggih kamulyan anggenipun samya bebrayan santi mulyaning bebrayan Novansa. Pangrengga busana Susitio make up keparenga daya-daya hamratesah kapurwakan sembah kalbu punang gamparan selop kalolos tumili lenggah tumungkul arsa sungkem pepadaning kakung nini penganten lenggah tumungkul hamar kelupan kaya konjwa ing bantala wadanane teka mangono lawenta kawijining pangandikan nini penganten Rob Mas Willy Ratna Listiani ngaturaken sungkem kunjuk Kang Mas Yayi garwanipun Kakang Wong Ayu tak tampa bektimu tak tampa sungkemmu ora liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana Mas kula pun didajah jimat Kang Mas mangertiya Ratna bebasan sak jagat ora genep papat sak donya ora ana lima sak bumi mung siji sira Yayi tak tresnani kene tak kanthi lungguh maneh jajar sumanding lan Kakang sendika ngestakaken dawuh Kang Mas sebakul bu kerampungan wanita saka tetembungan wani ditata kagungan pajipan bangun miturut manut dawuhipun kakung jer dawuh saking kakung kala wau mboten nalisir saking uger-ugereng waton menika werdulipun sawise rampung ngabekti kelanpun kakang ayo Yayi daya-daya kak kanthi sowan Rama Ibu ayo sungkem Rama Ibu nut ujaring para sarjana ndat sujaning budi sungkem Rama Ibu angga sepisan kaki pengantin boten kepareng gaduh punang pusaka kaping kalih jimat kemat kaping tiganipun gambaran selop kalolos saking materi suku punang duwung wus kalolos dening nini pengantin saking gigir walikat daya-daya nyaket Rama Ibu prateng pangayunaning Rama Ibu lenggah tumungkul hamari kelu kawijining pangandikan Rama Willy Bintang arep ngaturaken sungkem kunjuk Rama anakku bocah bagus Willy tak tampa ya lho pangestune bapak Tampanana kula pun didajah jimat kaya ngene iki swargane wong tua Willy lamun to ana anak kang gelem bekti awit eling-eling ya le anak ora bekti ora sungkem karo wong tua anak kang duraka ibarat numbak lor kena kidul batang tuna numbak luput wekasan kebune ra nuntun gogore ramatun ngestakaken dawuh Rama Ibu Ratna Listiani ngaturaken sungkem kunjuk banget pangarang Ibu ya Nduk pangestune Ibu banyu milit pindaning tirta Narmada Ibu memuji antuk nugrahan Gusti kebak kabagyan kebak kamulyan anggon bebrayan Ratna matur sembah nuwun Ibu Kanjeng Ibu Willy Bintang harta negara ngaturaken sungkem kunjuk icah bagus tak tampa bektimu sungkem pangestune Ibu banyu milih pindaning tirta Narmada tanana kendhate kowe cilik tak kekempit nyodine wadi tak
juju kaya dene manuk tak mban tak ojong tak gendong tak indit diwasan wani mengko marang wanita sing ngabekti sing bangun miturut sing manut kalawan garwamu sing bisa dadi pemimpining keluarga muga bisa sakinah mawaddah warahmah ya Wili matur sembah nuwun Ibu Bapak sungkem kula kunjuk Ratna Listiani tak pengestoni yen Nduk kalau saka sembadan kabeh sediamu bisa memangun bebrayan sing kebak kabagyan kebak kamulyan kebak katentreman adoh sangka kacintrakan gantos sungkem Rama Ibu ingkang saking Poncol Kanjeng Ibu nyuwun pangestu sungkem pangabektos kang putra kunjuk Ibu banget panering Ibu ya Ratna tak puji bisa nurunake wiji kang sejati bisa darbi keturunan kang minasolikin ya Ratna matur sembah nuwun Ibu Bapak pangestu sungkem kula kunjuk Wili Bintang Artanegara aku mung titip karo kowe ya Le getih sak tetes balung sak ceklek daging sak tampel kulit sak suwek wujud anak wadon sirat Nalistiani tresnanono lahir tulusing batinmu ngestokaken dawuh Bapak kono nyangket marang ibumu Ratna nyatet bapak kene Nduk Kanjeng Ibu sing kepangabektos kang putra kunjuk Ibu ya Bintang tak pengestune bojo murung marasmu seneng duwe anak sing bagus kaya sliramu muga bisa dadi pengayomaning anakku si Ratna Listiani iki ibu ngepengin nyurupi kowe urip kang kebak pagebian kebak kamulyan matur sembah Ibu Bapak sungkem kula kunjuk Ratna Listiani tak tampa pengestune Bapak tampanono ya Nduk kula pun dijajet jimat Rama Bapak mung meling karo kowe sejatine wong omah-omah ngono ora gampang Ratna wong urip bebrayan iku Nduk ibarate wong numpak kapal sak tengeng segara kang jembar saya nengah saya gedhe mbaki saya nengah saya banter kang dadi angine mengkono uga wong urip omah-omah saya suwe ora saya kepenak nanging akeh gedhe godha lan pepalangi mula gedhekno marang pengati-atimu tindakno perintah agamamu dana larangane ya kono bakal donya bakal mulya donya akhiratmu matur sembah Bapak kono padha bali lungguh maneh wewangson tak bebakali duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri sungkem Rama Ibu rampung yektos menika dados wajib ngagesang langkung-langkung sepadane ibu-ibu menika papanipun yoga brata nawa candra dasari wajibun sungkem Rama ing dados lantan tumitah Rama ngukir jwaraganipun putra kaki niwenten mila wajib nampi sungkeming putra punan duwung kawangsulaken wonten gigir walikat tumuli kalajaken asok guna kaskaya kake penganten arsa netepi darmaning priya pinangka sarana asok guna kaya kacar kucur beras kuning duit receh kacang kawak kedele kawak lenemekan kloso bokoti lampu spito menika lambangipun boga wastra lambangi sandang kelawan pangan Ratna dawuh tampanono guna kayanipun Kakang iki hasilku iki dhuwitku iki bandhaku ya donyaku sok glogok kabeh tak paringake marang sliramu wong ayu sanget ing panuwun kula Kang Mas guna kaskaya paparing panjenengan kula tampi sak sampunipun guna kaskaya kepareng kula tampi Mas Bintang monggo badhe kula titepaken Rama Ibu mengkono ayo tak kanthi guna kaskaya sampun kantamine penganten pun titepaken Rama Ibu winastan tata pacara titipan kawijine pangandikan Kanjeng Ibu menika guna kaskaya saking Mas Wili Bintang Artanegara nderek titip yen Nduk Ratna Ibu tampa ya nggih Ibu sempenaning bidang peteng samangsa kowe medhang lawang butuh di bakal ibu-ibu kena mbok nggo pancatan kade pangajab bisa ngrembaka bisa sempulur jeng ping tembe wuri aturaken panuwun Ibu asok guna kaya kacar kucur titipan prarampung werdinipun priya saka tetembungan kulina ngaprikaya
kagungan kewajiban hanyekapi kabetanipun keluarga menika werdiripun. Kala saged dahar kebul bojona Mangandrawina dahar walimah ingkang pinangka saron wujudipun punang bogot jenar sega kuning. Kuning menika lambanipun katentreman kadang ngajab putra kaki nindi pengantin saged manggih ayem manggih katentreman anggenipun bebrayan. Mas Willy piye yayi monggo dahar kula ladosi Kang Mas coba kene pun Kakang Ladenono kados pundi Kang Mas ngomno leladi marang pun Kakang nuju krana gawe seneng atiku yayi gedhe tresnaku suwalike geni kowe ya tak dolan Ratna sanget ing panguwun kula Kang Mas dahar kembul bojona Mangandrawina dahar walimah susawali bogot jenar sego kuning-kuning lambanipun katentreman werdi sanes menawi susama dahar putra kagine panten kathah kecer jawetipun pratandha badhe boros ing tembe wurinipun rahayunipun anggenipun sami dahar kakine penganten boten wonten kecer jawetipun pratandha pralampita bilih kakine penganten ing tembe wuri badhe saged gemi nastiti ngati-ati anggenipun ngopeni rejeki peparingipun Gusti menika werdiripun para rampung dahar sareng dahar walimah tumuli pinarang enjukan ngunjuk sareng wong tirta tawar tirta wening murih tawar aksara panggodha pangrencana wening pamikire ro kakine wanten sapoting sun dumiling hangulati ngampil rebape Mas Kantong sekarenda medem kang warni kang mitreng taman anon kang sekar warsiki gumanyuting tias boyoto jatuh krama longing gadung malengkung kadya ping maruta manda foto berweston cekapramai bulan rumiyin mangke sesen yang pertama setelah kadang Kaneman Sinoman Samapta menika abdi dalem Kaneman Sinoman wonten ing sedalem badhe ngawontenaken tata upacara lepas bujang paring duarestu dumateng putra pinanganti kalih nggihipun nilaraken jagating ketimuran ngancik tataraning alam bebrayan ngira sepantes kepareng samapta arsa lelados kunjuk ngarsa para tamu dimen cancut gumregut anggenipun samya makarya abdi dalem Kaneman Sinoman sedalem sinawung gugur gunung Nopansa tetungguling kadang Kaneman Sinoman monggo pareng samapta lan satata temanten jumeneng Rama Ibu jumeneng nampi salam
saking Kadang Kaneman Sinoman. Gotong royong nyambut gawe ayo ngayahi karyane rasa akene Lopes kontol garis Lopes kontol garis lo gotong royong nyambut gawe Kadang-kadang abdi dalem Kaneman Sinoman pun rampung ngapunten tata pacara lepas hujan. Salajengipun Bapak Ibu mundi dawuh saking prangrakiting Titi Laksana maksimal setengah rolas nek iso jam 11 kudu rampung. Mila sumenika kripik gedang kripik telo sithik edang waton warata menika pakurmatan berkah foto mangke kasumanggaaken pakurmatan angga sepisan kunjuk keluarga agung saking Poncol, keluarga besar manten putri, keluarga besar Bapak Sujiyo, Ibu Marni, keluarga besar Mbak Ratna Listiani. Karana mboten wonten catetan lumantar kawula MC mila kanthi spontanitas kanthi jawilan ingkang kepareng berkah foto. Mbok Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D Bude, Pak Lik Bulik, Kang Mas Mbak Yu saking Poncol, monggo mangke kersanipun rancak swasana gercep yang merasa keluarga dekat kalian temanten putri mangke daya-daya jengkar saking pengelegan kepareng foto sesarengan. Kirpe gedang kirpe telo sithik edang waton waroto sinambi berkah foto kaliyan saged sebadan ingkang hamengogati kepareng manem Bromo rawuh panjenengan kanthi tanggap wacana atur Pambagiorejo Basuki atur Pambagiorejo Yuwana sugeng rawuh saking ingkang hamugati. Karena rika niki Bapak Saryanto Ibu Tutik Handayani sanget bombong bingah birawaning manah hanampi karwan jeng semar tamu satemah boten kuwawi matur piyambak. Ing mriki sumilih salira Kidemang Manjung Pepuden kula Bapak Siswanto mangke Bapak Saryanto Ibu Tutik Handayani kepareng hanjajari Pak Siswanto nggihipun medhar sabda jengkaripun Ki Demang Manjung Panyayah Wong Agung sangka Mataram.
Yang foto keluarga Poncol monggo terutama yang sesenya pertama dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasula bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'du. Katur dumateng panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, Rama Yai, Ibu Nyai, Rama Haji, Ibu Hajah ingkang tansah kala bekteni. Dumateng panjenenganipun para tamu undangan kakung putri sepuh anem ingkang tansah kala hormati. Dumateng seniman seniwati Novansa ingkang tansah kala tresnani. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Sujiyo dalah Ibu Marni ugi sedaya pandherek pangombyong temanten putri ingkang mijil saking dusun Sumoroto, Desa Cileng, Kecamatan Poncol ingkang tansah kula hormati. Lepanyun pangapunten keparenga kelon semedatur saing sauntawis aminangkani pamrut atur saing panjenenganipun Bapak Saryanto Ibu Tuti Handayani kapurih matur lan ngaturaken punapa ingkang dados kersanipun wonten ing siang punika. Ananging saderengipun kala ajengaken atur sumangga langkung rumiyin. Kula dherekaken nginggahaken ros puja lan puji syukur kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan barokah hidayah dumateng kula lan panjenengan sami saengga ngantos wedal siang punika kula lan panjenengan sami tasih saged makempal manunggal wonten ing menika majelis kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Sholawat win salam mugi tansah kunjuk dumateng baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita rantu-rantu syafaat lan pitulunganipun benjang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Para tamu undangan ingkang satu kinurmatan dini sakrawuh panjenengan sami wonten balis mriki Bapak Sarnyanto telah Ibu Tuti Handayani sepindah ngaturi sugeng rawuh sugeng lenggah lan matur agunging panuwun ingkang tanpa upami awit panjenengan sami sampun purun angrawuhi punapa ingkang dados undanganipun wonten ing siang punika. Kejawi saking menika Bapak Sarni keluarga cadong duka ingkang kathah mbok bilih anggenipun mangayu bagya menggah rawuh panjenengan sami wonten kekirangan kelepatan saking samudayanipun lumantar atur kala Bapak Saryanto dalah sedaya keluarga nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng sedaya para tamu undangan. Para tamu undangan ingkang sadu kinurmatan dene sak rawuh panjenengan sami wonten ing siang punika boten katalumpen katuran nekseni punapa ingkang dados hajat sonatipun Bapak Saryanto keluarga bilih Bapak Saryanto sekeluarga wonten ing siang punika sampun kuwaos netepi darmaning asepah nggih menika mbayang kari putranipun ingkang sesulih Dek Willy Bintang Arta Negara
ingkang sampun jinatukrama kalian panjenenganipun Nimas Ayu Ratna Listiani putra saking panjenenganipun Bapak Sujiyo Ibu Marni ingkang mijil saking Cileng. Mawantu-wantu doa restu panjenengan sami kasuwun. Mugi-mugi Bapak Sarnyanto anggenipun netepi dharma dengan sepah wonten ing siang punika. Purwa madya wusana tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala pinaringan selamat fitini wa dunya hadal akhirah. Amin Allahumma amin. Kejawi saking menika mboten kata lumpen doa restu panjenengan kasuwun. Mugi-mugi Dik Bintang kalian Dik Ratna anggenipun badhe gebyur wonten ing bebrayan enggal. Mugi dados keluarga ingkang bahagia sejahtera, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal-enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan solehah. Amin Allahumma amin. Para tamu undangan ingkang fa insyaallah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kejawi saking menika Bapak Sarnyanto sekeluarga nelakaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang mitra tetepangan ingkang sampun purun siap biantu awujud tenaga pikiran panjurung pandonga kagem murakapi anggenipun kagungan kersa mantu wonten ing siang punika. Jroning batos Bapak Sarnyanto mung saged nuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sami tansah pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sakmurwatipun. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Para tamu undangan ingkang sadu kinurmatan sepindah malih lumantar atur kallah Bapak Sarnis keluarga mbok pilih anggenipun mangayu bagya menggah rawuh panjenengan sami wonten kekirangan kelepatan saking samudayanipun lumantar atur kallah Bapak Sarnyanto keluarga nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng sedaya para tamu undangan. Para tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, kula kinten mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken minangka sesulih atur saking panjenenganipun Bapak Sarnyanto keluarga wonten kirang lan langkungipun kula nyuwun pangapunten sekejakaken lenggah sugeng siang ngantos paripurna pahargan wonten ing siang punika. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sarwa Purwatungga Wijang gamblang cipta malelo wijang wijing wicara panyah wulan tumanggal ing manci panglong umandeng sabdo Bapak Lurah Manjung kemudian kula Bapak Siswanto suwuk cok bersama nih keluarga yang berkah foto monggo saking Pontol keluarga besar Bapak Sujiyo Ibu Marni oke saged keluarga yang saking Tegalem keluarga besar Mas Willy keluarga besar Pak Saryanto Ibu Tuti Andayani semalik karo mboten-mboten catetan lumantar MC spontanitas jawilan murih rancakipun Mbah Lurah kasun foto Mbah Sukono ini Mbah Lurah Sepuh Ngiliran iki ya waris monggo aturan foto nggih nderekaken foto sawetawis Susipio marak sowan ngaturaken panglipur lumantar Mbak Naura mangke ngaturaken beksan pangayu bagya sesarengan Mbak Ayu NN saking Nopansa ya merga wong siji N beksan pangayu bagya kinarya manem Bromo Bapak Ibu sedaya kersanipun jenjem jenak nggih menarak lenggah sedherewon mangke kepareng kula lajengan lumadi ning titi laksana candhaipun Naura nenduk siap nggih tinimbalan ingkang hamengga gati lumantar Susi Pio Wedding Organizer Naura krungu apa ora kokono nggih Susul malih monggo ingkang kepareng berkah foto kasuwanggaaken murih rancakipun nggih murih rancakipun dari keluarga dimohon untuk foto. Nggih Mbah Lurah diwarai Mbah Lurah Mbah Sukono ki waris
Mbah Karmo ki ya waris sumber dodol. Mas Kandong nek rung ketok. Naura. Ayo nduk. Ben rancak ben gangsar acarane. Mangke kepareng ngaturaken beksan pangayu bagyo kinarya manem Bromo Bapak Ibu para tamu sedyanipun kadhe pangajab saged pinangka jampining saya saged pinangka suka panglipur. Iki Mbak Adin. Ndi cahe ora krungu kok kono. Halo. Halo Naura. Olah kok kono ora patek krungu. Oke, baik. Ayo nduk maju jalan. Rasah melayu ngudak ke Sandung. Sekali lagi keluarga dimohon foto, monggo. Keluarga besar Poncol, keluarga besar Sedalem, Manjung. Kepareng foto sesarkan putra penanganten yang merasa keluarga dekat Pak D, Budi, Pak Lik, Bulik, Kang Mas, Mbak Yu, konco-konconipun temanten. Ya wis nek kira-kira urung siap engko nduk nekno. Urung kadung metu to. Monggo. Foto Bu. Nggih. Ya udah pending dulu Mbak Naura. Urung kadung dadi to. WA-nen. Lah ndi adoh men ra ketok-ketok. Monggo keluarga katuran foto. Begitu. Oke, baik. Mbak NN. Ayo nduk N. Beksan pangayu bagyo. Ora usah nganggo sampur apa-apa. Neng dhuwur. Naira ben neng kene. Monggo Mas Kantong. Bapak Ibu monggo mangke sugeng hamirsani. Sekali lagi monggo Bapak Ibu tamu dari keluarga dimohon untuk foto. Wes nggak apa-apa yuk En. Au. Hae, hae. Hae. Oe, oe. Oe, oe. As. Ayah. Menika Mas Sayuna irang saking Susi Piyo oke wonten Mbak Ayu NN saking Novansa Musik au
sirep kang lawan nara sadaya wos sami guling Serisik nyaket manten foto sareng Mbak NN, Mbak Naira. Yo foto-foto rar nyanti kuwi. Fotone ning kene. Kok terus lungguh karo vokalis. Ning kene. Beksan Pangayu Bagio mugi Anjukrono. Menika Mbak Naira menika Betan Susi. Nek Mbak NN niki ki wedok tenan ora iki? N wedok tenan apa wedok jadi-jadian kowe iki? Kowe kuwi sing tak maksud. Nek Naira genah wedok tenanan. Mugi Anjukrono. Bapak Ibu, kabur kafoto monggo kasmanggaken. Kepareng nglajaken lemah titik laksana candhaipun tangkep wacana atur pasrah saking Bapak Sujiyo Ibu Marni karena Bapak Sujiyo Ibu Marni mboten kuwi matur piyambak
kepareng semuli sadaya Bapak Suyadi ingkang pinangka taling atur. Mles menika Pak Yadi sasana tangga wacana atur pasrah monggo kawula aturaken Bapak Suyadi. Sepot sok. Deduk. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Hadratul kiram, para alim, para ulama, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang tansah kula bekteni, Rama Yai, Ibu Nyai, kadang santri kakung santri putri ingkang dahat kawula bekteni pini sepuh dalah haji sepuh saha kasepuhan ingkang kinabekten boten kata lumben pangemban pangbating projo satriyaning negari non inggih panjenenganipun Bapak Demang dalasan sedaya perangkatipun ingkang insyaallah mugi dados tepa patuladaning para kawula dasih. Boten kata lumben ugi panjenenganipun Bapak Sarniyanto dalasan sedaya keluarga lan sedaya pangiring pangombyong temanten saking Cileng Poncol ingkang kula tresnani. Lepat nyuwun pangapunten saderengipun kepareng matur kawula minangka sesuli saking panjenenganipun kadang kula non inggih Bapak Sujiyo dalasan Ibu. Pangapunten kawula ngungkuri ingkang kagungan kersa awit menawi kula mboten mungkur niki mapanipun dheyek Bapak. Mengki mantuk saking mriki kula sanu dengken. Pramila lepat nyuwun pangapunten. Kula ngungkuraken menika mboten ateges mboten ngurmati panjenengan ning menika sedaya kawontenan. Ingkang sepindah sumangga sesarengan kita tansah panjataken raos puja lan syukur kita dumateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung awit alhamdulillah ngantos dugi titiwansi menika kula panjenengan sami saged rawuh wonten dalemipun Bapak Sarniyanto mriki kanthi wilujeng boten wonten aral setunggal menapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi syukur kita menika Gusti ingkang Maha Agung tansah nambah lan nambahana nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sami. Shalawat lan salam mugi tansah katetepaken kasanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ajaran lan tuntunanipun mugi-mugi kula panjenengan sami tansah saged nderek-nderek tindak lan lampahipun, saged nindakaken sedaya sunah-sunahipun sehingga kita pikantuk syafaatipun wiwit donya lan akhirat, sehingga kita saged wilujeng lumebet wonten swarganing Gusti pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu berhadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, kepareng matur ingkang sepindah kawula ngaturaken atur salam saha taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sarniyanto dalasan Ibu lan ugi sedaya keluarga. Mugi-mugi kanthi atur salam lan taklim menika tansah nambah lan nambahana rumaketipun anggenipun pasederekan antawisipun Bapak Sujiyo dalasan Bapak Sarniyanto lan ugi dadosa asbabiyahipun anggenipun gegriyan utawi anggenipun jejodohan kang putra kekalih mugi-mugi dadosa keluarga ingkang bahagia sejahtera
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Pangapunten salajengipun kepisuhan kawula wonten ing dalem mriki hambuk bilih kula sak rombongan sampun damel repotipun panjenenganipun khususipun Bapak Sarnianto dalasan sedaya khususipun kadang-kadang Mudhoto Maruno kadang Sunoman kawula sowan wonten dalem mriki mboten sekedhik cacahipun non inggih sanget kathah pramila mbok bilih sampun damel repotipun panjenengan sami saking sedaya kemawon saking solah bawa tingkah laku utawi atur ingkang boten ngresepaken dumateng penggalih panjenengan sami kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang agengipun. Salajengipun kawula ugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun ingkang tanpa upami hambuk bilih kawula sowan wonten ing dalem mriki sampun dipun tampi kanthi suka lan ranipun penggalih katitik kawula sampun dipun papan lenggahaken kanthi sukeca lan dipun paringi pasugatan ingkang boten wonten mandhekipun. Matur sewu sembah nuwun mugi-mugi amal sae peparing panjenengan menika dadosa amal soleh panjenengan sehingga dadosa sangunipun panjenengan binjang wonten ing akhiratipun sageta wilujeng donya bahagia sejahtera dunia lan akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun kepareng kawula minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Sarni ing rikala semanten non inggih minjang dinten menika dintenipun Kamis kliwon antawis tabuh sedasa kasuwun punang temanten kekalih dipun lumarapaken wonten ing dalem mriki. Alhamdulillah kawula sak keluarga lan ugi kinantenan para pengiring sak cekapipun saged ngrawuhaken temanten kekalih kanthi wilujeng boten aral setunggal menapa mugi-mugi monggo sesarengan kita ndedongak anggenipun gegriyan Kang putra kekalih mugi-mugi tansah pikantuk ridho lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lan salajengipun ing kala wau ugi kawula sak rombongan pangapunten ngempalaken dana asih sak kuwaosipun utawi urunan sak kuwaosipun kangge njangkepi anggenipun pasederekan antawisipun keluarga Bapak Sarnianto utawi Bapak Sujiyo. Mugi-mugi dadosa utawi sageta kagem pangenteng-entengipun anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Sarnianto dalasan sedaya keluarga. Pramila dumateng panjenenganipun ingkang ngasta tali asih kawula suwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sak ngandhapipun tirop agung utawi nyaket dumateng kawula saperlu hamaringaken wujudipun tali asih menika. Pangapunten. Ambok pilih rodok tebih mapanipun dados rodok dangu nggih Bapak Ibu. Nggih. Pangapunten Bapak Ibu monggo dipun tampi rodok maju mawon. Namung syarat kemawon Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi beto berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung putri ingkang kinabekten mbok bilih mangke payuhan ing siang menika sampun paripurna kepareng kawula sak rombongan nyuwun pamit nyuwun idilan pangestu mugi-mugi sak jengkar kawula saking dalem mriki dumugi dalemipun kiyambak-kiyambak tansah pinanggiha wilujeng tinebena saking sedaya rupeta saged pinanggih kalian kadang-kadangipun ingkang wonten dalem kiyambak-kiyambak kanthi wilujeng wonten aral setunggal menapa. Amin amin ya rabbal alamin. Akhiripun wonten sedaya tumpang sehipun anggen kawula matur utawi wonten kirang cetanipun anggen kawula matur kawula nyuwun pangapunten kang saageng-agengipun.
Wa akhiran billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijan cekak aos was menambang di dados satur Bapak Suyadi punangka sulih salira saking Bapak Sujiyo Ibu Marni. Atur Bapak Suyadi kala wau pun tanggapi pun tampi ingkang hamenggugati lumantar pamudyan kula Bapak Sukono Mbah Lurah Sepuh Ngiliran. Miras menika Bapak Sukono monggo sasana panampining pasrah daya-daya kawula aturaken Bapak Sukono. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nggih, mbok bilih kajenge ringkes niki mengke kula muka dimahin derek Bapak Suyadi. Nak kula nyeluk nggih Mas Suyadi nisik enom nggih. Wakil saking menanipun Bapak Sujiyo saha Ibu. Ngaten nggih. Nak kadang-kadang kula sedalem mriki mesti pun istilahipun seneng wae, nak istilah rasah dawa-dawa ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sagunging para tamu kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan, ing mriki kula matur minangka sesulih saking nanipun Bapak Sarnianto Ibu Tuti Handayani sak guguban kinen nampi atur pasrah panggula wentah saking penanipun Bapak Sujiyo Ibu Marni lumantar penanipun Bapak Suyadi. Ingkang kaping sepindah kala wau Bapak Sujiyo saha Ibu Marni sumrawipun sedaya para kadang panderek pangombyong temanten putri ingkang mijil saking Sambirata Cileng Poncol Magetan ngaturaken salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Sarnianto saha Ibu Tuti Handayani. Sumrambahipun dumateng sedaya para pinisepuh, para kadang wonten ing lalatan sedalem mriki. Pramila salamipun dipun tampi dawa sami-sami lan salamipun kawangsulan kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nika kaping setunggal sampun rampung. Kaping kalihipun mbok bilih Bapak Sujiyo saha Ibu nglarapaken ingkang putra kekalih anganti sedaya keluarga ingkang kathah saking Cileng rawuh panjenengan sedaya mboten dados kuciwaning penggalih ing dalem mriki malah kosok wangsulipun dados bombonging manah rawuh panjenengan sedaya sepindah saged ngregengaken anggen suasana pawiwahan ing siang menika. Kaping kalihipun nambah raket anggenipun pasederekan antasipun Cileng kalian sedalem Manjung mriki. Lan ugi boten kesupen Bapak Sarnianto saha Ibu nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun pangapunten ingkang kathah, mbok bilih anggenipun nampi rawuh pandingan sedaya khususipun sederek saking Cileng wonten sedaya kekirangan bab lungguh gupuh lan sak pinunggalanipun sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan salajengipun dengan ing ngajeng Bapak Sujiyo saha Ibu Marni lumantar pun Bapak Suyadi nuhoni pamundhut saking pun Bapak Sarnianto saha Ibu mbok bilih ing dinten kelenggahan menika dintenipun Kemis Kliwon tanggalipun 6 Agustus 2026 temanten kalih kekalih dipun larapaken sowan wonten dalem mriki
pramila menika sampun dipun udanani utawi dipun larapaken wonten dalem mriki sepindah malih Bapak sarni saha Ibu ngaturaken agung panuwun lan dipun pasrahaken dumateng keluarga mriki pramila saking menika kanthi atur bismillahirrahmanirrahim pasrahipun dipun tampi kanthi danganing panggalih mbok bilih cumondhok wonten dalem mriki badhe dipun paringi sesulih dipun paringi gegulang anggenipun omah-omah lari kekalih dados keluarga ingkang sae dados keluarga ingkang sejahtera bahagia ngantos kiken ninan-ninan tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang tansah pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan salajengipun ing ngajeng danipun Bapak Suwadi Suyadi minangka wakil saking sedaya keluarga panderek pangombyong temanten saking Cileng ngaturaken tali asih katur dumateng panjenenganipun Bapak Sarnianto saha Ibu pramila kanthi atur ngaturaken agung panuwun sih kadarman pandingan sedaya mugi-mugi Gusti Allah ingkang bales kanthi matikel-tikel napa ingkang dados utawi dengan paringaken dumateng keluarga mriki lan ugi sageta mimbahana anggenipun raketan anggenipun pasederekan antawis keluarga ing Cileng lan sedalem mriki. Dene ingkang terakhir mbok bilih pawiwahan menika sampun rampung, sampun paripurna. Sedaya keluarga ingkang saking Cileng badhe nyuwun pamit. Sak lebeting manah sakjane dipun gondeli panjenengan sedaya pun kesesa kondur kersa lerem sawetawis wonten dalem mriki mbok bilih mriki sampun lerek suryanipun badhe ngersakaken kondur monggo. Ananging mbok bilih sampun ngraosaken sayah badhe ngersakaken kondur sedaya keluarga ing sedalem mriki anamung nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi kondur panjenengan saking rompok mriki tansah manggih rahuju wilujeng ngantos dumugi dalemipun sowang-sowang. Mbok bilih atur kula minangka sesulih saking menahipun Bapak Sarnianto saha Ibu boten perlu kathah wonten sedaya kekirangan nyuwun pangapunten. Akhiripun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aos pos wicaksana pangandikan pepenen kula Bapak Sukono kunjuk Mbah Sukono ngaturaken agenging panuwun. Abdi dalem kaneman sinuman nggih lelados dereng waradin mila semenika Novan Samarak sowan. Naira ene cekel mikendo. Keluarga yang belum foto sekali lagi monggo wekdalipun mirunggan nggih katuran berkah foto. Ya nduk ra. Cik, dawuh. Singgih. Oke. Duduk. Merah. Iki sowan ana sedalem Manjung Panekan. Manjung Panekan dateng dalemipun. Ki ana daleme Pak Musarnianto, Ibu Tutik Handayani. Oh nggih, niki acaranipun boyong manten nggih Pak Sigi. Ngunduh mantu utawa Nggih. boyong Basuki. Alhamdulillah saged sowan mriki sesarengan kalian Susi Pio Make Up dan Pio Dekorasi. Tur sangka Karangrejo. Nggih, alhamdulillah.
saged sowan mriki nderek ndedonga ngagem pengantin nggih Pak Sigit. Iya, Ndik. Mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kebak berkah barokah. Amin. Enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh lan solekah. Amin. Lek lanang ya lanang tenan, Heeh. lek wedok-wedok tenan aja kaya kanca-kancaku. Nek lanang ki soleh, nek wedok solehah. Lah nek kaya sliramu? Soleh katun. Malan. Napa Pak? Sulit bener Pak. Sulit mari ini. Sulit. Mas joget. Prei. Ki ese ya urung metu ra. Nggih. Karo ngenteni kanca Sinoman Loladen sing angka pungkasan kewujude Tirta Niki Pangendak pengiringi Rasa. saking Tirta es sangka Poncol. oh saking Poncol Cileng nggih. Cileng. Nggih. Tepate Sambirata. Sambirata nggih alhamdulillah saged sowan mriki wong Cileng ki lek rewene yuh 70 truk Darah piyayi rukun. jan ra umum. Piyayi rukun ngono. Rukun. kuwi. Kaya aja kaya aku. Lah kowe Ora rukun karo tanggaku. ya aja kaya ngono. Dihibur langsung Novansa. Novansa. Pangarsane Mas Wawan. Mas Wawan. Kondange Mas Kantong. Mas Kantong. Kantongnya gede. Mosok to, Pak? Kandhane. Ya tujokno aku meneh kono rogo-rogo no. Kowe ra ndelok. Yo aku yo ora penak perkewet aku. Kira ngatur Nggih. apa, Dik? Iki wonten pamundutan saking keluarga pengantin. Bebile wonten ingkang badhe dono Nggih. swanten. Monggo. Pak Yadi, Pak Yadi. Pak Yadi ingkang Pak pundi? Yadi. Pak Yadi. Monggo ndak mriki. Monggo Pak Yadi. Biar ada dokumentasi. Ngersakni napa Pak Yadi? Perwakilan Cileng Napa? Sesideman cocok. cocok karo Cocok. ngono kuwi nyuwun lagu dicocokne karo sing nyanyi, Nduk. Iya, iya bener. Kandhan. Kena nggo sideman tok. Bocah kae ketirane sing kulino sesideman. Nggih. Ya, Monggo Mas diaturke ya Novansa, Novansa. nggih. Mas Wawan, Mas Kantong, matur Oke. suwun Pak. Nggih. Nggih. Kok kleru mlebu kene, Pak. Kowe aja ning kono kok kleru yang dompetmu. Soal iki bodine ya padha kaya kotak amal. Menika pasugatan salajipun nggih katur. Tirta es, Tirta Pangendak Rasa mangke sampun pikantuk. Sugeng ngunjuk, sugeng mati. Yo. Iya. Seneng koyong Naswa audio. Lowe becik patenan Ayo yo. berpisahan. Privyet ang sulistya. Au. Ah. Oh. Oh. Ah. Praputra liwat kincange Terus. Ah. Ah. Ah.
kaya enak-enak. Padahal gelas. Yo yo yo. Ayo Pak, ayo Pak. Ayo Nduk. Halo weh becik Yo. Yo. Novansa luar biasa. Tenan. Wah, nyeng ya, Mak. Dino iki yang ngepasi karo ulang taune ibuke Mas Willy. Ibu, Hari ulang taune Bu Titik Ibu Handayani. Titik. Pas oh nggih, hari ngaturaken miladnya. sugeng ambal warsa Ibu. Mugi pinaringan berkah barokah, panjang yuswa, Amin. lancar usahanipun, Amin. tambah sedayanipun, nggih gelange nggih tambah, kalunge nggih tambah. Jan golang kuwi. Kowe ra pengen. Aku nggo ngono ki asam uratku kambuh, Pak. Makane ndantak sekolah nih kabeh. Balungan kering. Heh? Ya dan tintekne sih. Ya. Tekan ndi iki? Masa sik urip, Pak? Lah urip ora? Belas sih. Sak nomen. Oh, monggo to, Pak? Monggo. Boten urip. Boten urip. Boten mantun. Kowe iki lambemu. Maksud iki ora wani nyanyi ngono lho, Pak. Padake apa? Ah, urip nek iki. Urip ana aku tak gede Sekali lagi karena ini hari ulang tahun Ibu Tutik Handayani. Monggo kanca-kanca memberikan doa restunya Doa buat restu. Ibu Titik dengan satu lagu ulang tahun ya. Nggih. Nah, Sarah. Ngagem Bu Titik disukani lagu Gondal Gandul. Gondal Gandulnya lagumu kuwi. Loh, apa jenenge? Lho apa jeneng apa? Ngakei kowe ngono ka lho. Wong kowe Apa to mau Mbak En? neng Mbak En. Lagune nggo neng ulang tahun buri iki kono. Gondal Gandul apa gitu? Pak, waune lagune Sesideman. Nggih. Bar Sesideman yo nang Gubuk Asmara no. Oh. Engko ditutup Napa? ulang tahune Bu Tutik. Oh, ngoten. Nggih. Wah, waduke dibablasne wae. Lah iya. Ya pun, kemudian Ujokno dibuablas. Ese semeroto dereng niki. Urung. Ya wis yo, turuti pepundenmu. Gubuk Asmara Oh, raketan gluduk asma. saramban. Sarambane, Mas. Gubuk ora gluduk. Apa? Gubuk. Ning gubuk niku rawan gluduk, Pak. Oh lah ya bener. Pinter. Rawan ya. gluduk. Ten gubuk e. Ya Iku kuping berarti nek sambungane ya. Nggih. Ya. Ayo ya.
kebak tulisan warna abang tondo isih prawan tanpa bantah tanpa kosong kota bote ke taman asmara sapa ning kae? Lah. Paring asma sinten? Kula Atma Sardi saking Pondok Macanan. Bapak Atma Sardi saking Pondok Macanan. Atma Sadi saking Pondok Macanan. Pondok Macanan ki ndi, Pak? Catatan sajroning ati. Katan dino. Ayo. Tadi goyang apa? Aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara matur nuwun Pak Sigit diparingi wekdal Matur sembah nuwun. Alah. Ser. Matur tumbas pulsa, matur sembah nuwun. Pulsa apa tuku pempes? Nggih, berkah barokah nggih, Kung. Pak Sardi, matur nuwun nggih. Laris, Sembah nuwun laris. bae ya waris karo Yo, ngene iki lho. sejalem. Pak Sigit, Oke. aku timbang ngopeni wong nom-nome penak ngopeni wong Penak tuwek. ngopeni kaya Mbak Sardi ngene iki. Jangan, Loman. ini langlung-langlung. Oke. Yo. Di SC meh rata. Iki SC? spesial buat Once. Ibunda dari temanten. Zahra Dewangindo. Nah. Selamat ulang tahun buat Bu Tuti Handayani. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Hari ini ya Sarah. Ada Novansa, Nazwa Audio, Diwetasi, Mega, Apixel, Lep. Terima kasih Megapixel. Ya, rupamu bareng neng kamera kayak apa? Ayo. Luwemu gimana? Anu pematuhe gebalik ning Macanan. Anu Ibunda berdiri, berdiri. Mantainya dicium bapak ibunya. Ayo, karena ini ulang tahun Ibunda. Berikan juara tuh. Yang mau kasih hadiah boleh. Hadiah politik. Juga kalung hati. Maaf bukannya pelit atau tak mau bermodal sedikit. Yang ingin aku beri padamu doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu. Sambut, Cinnamon. Dan tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat
ulang Selamat tahun, ulang tahun, Titi. Ibu. Panjang umur, sehat selalu. Sehat selalu, berkah Awet momong barokah. putra Sih. wayahipun. Mungkin Mas Amin. Manten ada ucapan buat Ibu? untuk Ibu. Ayo, ndang Ya, cepet kari boleh. doa. Ucapannya semoga panjang umur, Amin. rezekinya diperlancar. Amin. Terus ndang gendong putu. Nggih. Ya, oh nggih. Nggih sebanun radi muter sawetawis agak. Benti langsung dipanjingi doa. Oke. Kok Abdul nek Bapak Ibu di sini manten di sini didongani. Wih, Abdul. Nggih. Abdul nggih. Gongeng pahargyan pemberian kula Bapak Kusnudin kepareng hamanjing es tunggu donga. Mbah. Kalian legah, Mbah? Oh nggih. Sebanun Bapak Ibu kasuwun lerem sawetawis. Bittaqarrabi illallah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi bi jalali wajhil karimi wa adimi sultanik. Allahumma antal awalu fa laisa qablaka syai' wa antal akhiru fa la sabataka syai' wa antal alimul ghaibi wa antal ala kulli syai'in qadir wa antal al muhyib bi rahmat ya arhamar rahimin. Allahumma ansurna fa inna khairan nasirin waftah lana fa inna khairal fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin warzuqna fa innaka khairsakin wahdina min dzalimin. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim dzurriyyatina wa sallim ahlina. Rabbana taqabbal minna innaka antas alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk Bapak Kusnudin ngatur kepaduan. Kanthi pinanjenengan hestur donga muga nembe kayuhanan keselamatan, kesantosan, kesarasan, kabagyan, kamulyan mliginipun putra pinangan terkekalih lan kita sami bareng rawuh ing samudyanipun. Purwa Madya Wusana pargyan kerampungan lulus sarjana sekolah. Monggo pargian menika kita tutup kadhe waosan kamdala sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Rama Ibu jengker panjenengan jeneng jajar-jajar sak ngandhaping Narumagung ngotapaken tamu ingkang kersakaken kundur. Wondene keluarga ingkang dereng foto dipun tenggo temanten mangke saged foto-foto sak cekapipun. Mliginipun Mbah Lurah kalau dereng foto sedaya terima tamu kakung putri kadang kaneman sinoman kakung putri mangke ugi kasuwun berkah foto sareng-sareng temanten. Mekaten kula menika juru pangendali loro Pranoto Hadicara MC protokol kirang ing samudyanipun wonten atur tutur ndiat kelantur katola katali kalau nyuwun ring samudra waksangi sugeng sugeng pisan kanthi sesanti Suradira Jayaningrat lebur dening teklap Darmastuti tumeka kang jinangka kelis Gusti rencana billahi taufiq wal hidayah wal ridwanaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akhirnya ku menemukanmu. Saat hati ini mulai merah. Sekali lagi yang ingin foto bersama temanten ditunggu. Oke mangke Prabu Kota Paket tamu sedianipun terima tamu Kakang Putri Sinoman ugi kasih foto. Segala risau hatiku dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku. Dan jika nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku. Akhirnya ku menemukanmu. Saat hati ini mulai meragu. Akhirnya ku menemukanmu. Saat raga ini mulai meragu. Ku berharap engkaulah jawaban segala risau
rasa